wong-wong iku padha ngomong bahasa Indonesia ya. Wong enggeh. Wong Jawa. Seger gak gue? Kayak seneng mie goreng gue. Seneng mie goreng. Mie goreng apa tak seneng? Karena bayi banyune. Nek, aku bisa mie goreng tapi tak ikut. Lah seneng banget. Emang mie goreng aku mau. Dia kan jalan isu kuah-kuah ngomong gitu. Kayak kura, kan? Kau kura-kura kan? Kau kuki ya tak? Iko kura-kura. Nanti mbak, nanti nggak mbak? Nanti ini. Siapa kau pernah bikin kan? Nikah ya tak berarti. Gue mantar.